bareng lakon ayo mak tak derek ya. Kuku sing dupa gumelon mangantar selaning krono sumerba arum gandanya gandanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa sasmitane kang para jawata udane kang arum-arum nyata kang dadi pratandha raharsa winarya samar pamoreng suksma sinukmaya winahya ing asapi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana tarlen saking liyep layape ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati Kumbakarna ana dawuhmu apa Kakang? Kurang cetha, kurang gamblang apa dongenge Paman Prahasta mau? Nganti ramene kaya ngene iki mau gur dongeng. Dongenge rikala semana. Man Prahasta man. Kula wonten dawuh. Dadi nom-noman sampeyan riyen niku nggih bagus, nggih bagus nggih. Ngantos sisip anggen kula crita. Nem-neman kula riyen nggih bagus inggih cakrak. Nami kula riyen Raden Sukesa. Raden Sukesa nggih. Nanging nalikane Kang Rama Begawan wis rawa mejang, wujudipun sastra Jendra Hayuning Rat dumateng Kang Ibu Dewi Sukesi kula inceng kula dingkik saking Jawi nggih. Awit kula riyen kepengin sanget boten kitang sak cipratan upami toya
Kula kepengin kesawaban ngilmu sastra Jendra kala wau. Nanging tinemunipun jebul ngilmu sastra Jendra kala wau kedah kawedhar sarana catur netra. Ngantos mbledhos raga kula dadi barongan kados ngaten niki. Kranten kula wanuh-wani laku cidra ndingkik wedharing Aji Sastra Jendra Hayuningrat. Kumbakarna ana dawuhmu apa Kakang? Dina iku wis madhep kang sarta mantep rasaning atiku. Dasamuka bakal jumangkah Rahwana Raja bakal kumrembyah. Bakal tak gempur negara Lokapala dina iki. Kakang Danapati bakal tak tantang ijen-ijenan. Sing mati Dasamuka apa Danapati? Man Prasta papan. Kados pundi ananggen? Sampeyan perintah Wadyabala ngalengka Juraja. Yen perlu negara Lokapala kon jagang jero beteng sing kandel. Piyukane patang sayuta. Umrekang bala lumares siya keprawadya puspa warna-warna busanane sakehing prawadya abrabusana swarane rame kumuro pindha ombake samudra
Rido mawur mangawawur wurahan pengaraning ajurit kong maguru kongso tetek kaya butula para pangri ing kurangga hesti mimang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu debit Ditya kala guh lambu wonten dawuh Yai Patih apa dene kowe Ditya kala Suragati kula wonten dawuh Yai Patih wis sawetara suwe anggonku lan kowe kabeh nunggu marang tekane Siga Muka ingkang dinuta sinuwun Prabu Danapati saperlu kirim nawala kang surasane tulis sinuwun Danapati masrahke negara Lokapala sakputuhe marang Prabu Dasamuka krana sinuwun Danapati banget ngeman marang rasa paseduluran Lokapala dipasrahke kelawan Prabu Dasamuka supaya Ratu Ngalengka ora ngombro-ombro anggone ndeder marang angkara murka kinten kula tangeh kelakone Kyai Patih maknane kepiye Guh Lambu awit sampun dados lagak lagu lagon lagianipun Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasa menika sampun kondhang kaunang-unang kajuara saindenging jagat raya ing reh kamurkanipun wegah nampa wewarah nampik pitutur becik duwa piwulang utama ndak kira ya bakale iki mengko mesti ndadekake pasulayan prayoga ngenteni tekane Siga Muka sinuwun kula ingkang sowan mawon kang katrajang ing Dahanawadya sangkep keprabon prangkang obro markota Siga Muka kang Musbali nuwun inggih Raden Patih kepriye pawartane anggonmu kirim nawala ana ing negara Ngalengka Diraja gagar wigar mbabar wirang Raden Patih maknane piye Guh Muka Prabu Dasamuka mboten purun nampi negari Lokapala secara pedamen malah kepara Prabu Dasamuka nantang dhateng sinuwun Danapati Prabu Dasamuka purun nampi negari Lokapala nanging kedah Saranata sing dalung uleting kulit saha dipun tumbali nyawanipun sinuwun Prabu Danapati sigra cancut kumregut ngembat watang rabasa mungso tangkep jojok antaran bau sayekti yo jagat Dewa Bathara jagat Pramudita pranyata ora kena ginawe becik Prabu Dasamuka Guh Lambu ados pundi Kyai Patih kirapke wadya bala sak cukupe tak jangkae Mawa Ngalengka sigra tandut mregut ngembat patang rabasa mungsuh
aran kau sayekti dengelena prapteng ampus sirna madyaning kabukon ana dongeng entik si panungkul paten nono panungkul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak walat lah iya bener tandamu lali sumber katiwasan Asmi ber panonku pating kalebyur wong Lokapala iki kapara nyata Parangka negara Lokapala Patih Danindra sing dadi kekasihku. Kali takon sapa sing dadi cecunduk ing laku Temenggung Salukat Katut ndarat aranku. Yen manut aku becik kuwi nungkula. Negara Lokapala bakal dadi negara jajan, ratune bakal tak dadekke pengewan-ewan. Delangap-delangap waton ucap ora sanda tak melu celeng boloten kebolaten ora sang goleki Sinuwun Danapati. Patih Danindra kang saguh ndabati barisamu. Babu arep ngopo? Lena kapret lair lan batin kekuatan dawang sakti kamu rondo bojomu Pandendra.
Sapa iki Banendra Balitakon Temenggung Kumandang Garbo ayo mundur ora watak satru mundur yen durung dadi pakan gadak batange gembelo ndasmu kowe pas ot lo oh as
rangga hasti berkata waja lelayu Apa iki go lambo aku bari takon warangka ngalengka Patih Prahasta Baliya mumpung durung dadi gotongan gelem bali yen wis medhah Lokapala kecak pirang tak ladeni mati aku. Lo. Sumangkahang grus-rusu umbar lindu bumi kunjing gumaluduk guntur ketuk wong Ngalengka padha mundur padha ra pecus kabeh prajurit Ngalengka kakean cacah gedabyah ora iso ngrebyah do mundur gulunge bumi Lokapala
Iki sapa iki? Warangka negara Lokapala Patih Banindra. Ayo. Dasamuka mertu bata marang Gusti Kang Maha Agung. Ayo nempuwa dalan rah. Ayo kakan bebangale. Ilio. Hot. Jiwa manjing. Mutiar Wedanendra. Ing kene marganing pati. Dalnopati. Patih Musmudyar ana tanganing Dasamuka. Hei wong Lokapala ayo kroyon iki aku Dasamuka. Sapa iki? Aku Goh Lambok. Kowe wong Lokapala, aku Lokapala Mudyar. Suragati Mudyar. Oh, muka iki sing mau. Hoi, ya wong Lokapala, aku wong Lokapala. Lakon mati. Lho, lah dalane ora mlayu. Yen ora mlayu ketandangan karo Ratu Angkara Prabu Dasamuka. Wah, kancaku nek mati kabeh. Prajurit Lokapala kabeh wis tumekaning sirna. Aduh sinuwun, ketiwasan sinuwun. Ora mikir alam adesan sira aja padha ngesula kabeh ngono tasaya susah mula aja padha sembrono supaya tetap kusitra.
Yai Semar. Pojo kaget rasamu yogi. Marmanik Yai Semar ndak timbali krana babakan kang bakal ndak sunkim pirsa marang Kyai Nayantaka. Lah mbok enggih. Mbok menawi wonten babakan ingkang wigatos, tur kula inggih mangertos, mangke kula tartamtu badhe matur. Sinten ngertos saged dados pajaring manah dika sinuwun Danapati Kyai Semar yo. Rikalane dina anggara kasih kang wis kepungkur, panjenenganing sun nyupena utawa ngimpi. Panjenenganing sun nyupena mbok menawa negara Lokapala kene ketaman banjir bandang. Banjir bandang mau mahanani gapuraning kraton negara Lokapala nganti rubuh. Yai, pasupenan kang kaya mangkono mau tegese bakal ana kahanan apa, Yai? Mangke riyin. Tiyang niku aja mung sok gugon tuhun. Ngimpi niku kembange wong turu. Nek emoh ngimpi ya aja turu. Ampun dipun penggalih sanget-sanget. Awit ngaten nggih, Ndara. Ngimpi niku kapirang cacah sekawan. Setunggal Kawarsita, angka kalih Kadarsana, angka 3 Kacakrabawa, angka sekawan Kadaradasih. Jlentrehe kepiye Kyai Semar? Yen Kawarsita niku warsitaning Gusti utawi pepiling pepenget saking sing gawe urip. Tah, yen Kadarsana niku kapinujon, contone bubar ketemu karo wong kae, banjur bengine kegawa ngimpi. Niku tegese Kadarsana. Tah, yen Kacakrabawa niku tuladane kula batin dhateng jenengan. Duwe kebatinan mbuh apik, mbuh elek, bengine ngimpi ketemu panjenengan niku jenenge Kacakrabawa. Sing pungkasan Kadaradasih. Kadaradasih menika bengine ngimpi awane ana kedadean sing numusi. Niku Kadaradasih. Mangkono Kyai. Nggih Gus. Ngaten nggih sinuwun. Bab perkawis pasupenan menika boten susah dipun penggalih ingkang saklangkung-langkung. Ngimpi niki boten mesti hanjok dateng kasunyatan. Ingkang baku panjenengan ampun kendhat ndedonga dateng purbaning Gusti supayane negari Lokapala mriki tansah jinangkung keslametan tuwin karaharjan. Ndara. Meminta karsaning yuang gaib wonten pundi dunungipun wonten papan kang selayakti. Lamun sira bakal wuninga nyaketoket para ngarsa iki dawuh kang satu Sopo kae? Sikro kang tumingal
Radone Ratu Tama Patihe Patih Linuwe Pranayaka Tyas Raharja ndak wis padake iki kaya tekane Ditya kula Simparawan. Kawula nok nuri nggih kula ingkang sowan sinuwun. Kepiye pawartane nalika semana sira ingsun dawi ngawati lakune goh muka marang negara Ngalengka. Aduh. Ngaturaken ketiwasan lho. Ketiwasan piye? Tetela ingkang rayi Prabu Rahwana mboten kenging didamel sae. Buktine apa? Buktinipun layang ingkang dipun tampi kang rayi Prabu Dasamuka mboten tinampi sae. Kabara dinten menika Kakang Goh Muka sampun dumugi ning pejah. Dalasan kang abdi ing kepatihan pun Patih Banendra ugi sampun dipun pejahi Prabu Dasamuka. Mboten kandhek semanten sampun kathah padyabala Lokapala ingkang dumugi ning pejah dipun pejahi kalian Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka. Weh, lasalah. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan setan membo menungso. Anak Prabu Danapati kados pundi panemban nuwun pangapunten menawi wonten lelampahan kang kados mekaten menapa paduka anak Prabu Maksih ginakaken cara kawicaksanan lan katresnan. Dateng ajeng kula sampun matur niat sae dereng kantenan ditampi sae. Nyatanipun Dasamuka malah ngluruk perang dhateng Lokapala. Menawi panjenengan Maksih ginakaken cara kawicaksanan lan katresnan monggo. Nanging wis lungkara mboten trimah. Kula aturi lenggah ingkang sekeca Dasamuka kula ingkang badhe ndadaki. Kutang tansah bisa lelati arep buka rasa tentrem ngayomi tata susila dadi tepatulana iku saramungan kudu uripna kaya duwe karo ilure kabudayan ditulatsa kaya pun sama carayu maka syukurilah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi Dek Petro. Pagi Dek Bagong, pagi Mas. Jam 2 manut jamku.
Ketemu ning season 2 Patet Songo Goro-goro. Wah, ya.